salajengipun inggih menika adicara inti pagelaran Ringgit Wacucal Sedalunatas saking Ki Yusuf Ansor kanthi lampahan Wahyu Senopati Sugeng Hamreksani.
Rama sinok maya winaya ing sepi saking sumena sumusuping rasa jati Wilahing awigna mastu purama sidhem awigna mastu purama sidhem silat mringgiwang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sana sinawung langning mila pesta makilas tantun lampahing Buddha Jinandara tutura katula tetula-tulat mrih labdeng parabdya gonggo trigonggo durga mendhak kala sirna winisudha ngupama prameng niskara karanada tumiying jaman purwa mangga tekabusana haning gupita tawung renggeng paralambang matumpa-tumpa marma panggung sang mrawahing kota Segebyar dumadining panjang purwa purwakaning kandha narik ing basa dongeng kuna ngemusu rasa yen linarasaya karaos mulat sari rohang rasa wani wuruhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngila kaca jarweh pusnaku cancari telu becik wis kadare madreng pakliran yaiku jatuhe pamriksani pagelaran Linggit Purwa Surya Candra Daru Hyang Kartika Puskina Boga Drateng Kawasa Sahari Aratri Hangidri Bawana Purwateking Duk Sina Gilir Gemandri temadati petanganing dina sasi marsi windu kang sarta abad Tetung lantang kartu mangkarto yasin rambun toyo japating rembyah dado padanging kutu walang atogo buronono yang buron toyo dadio beranantan mau jalan padang tarangan sinar sang bang renawing yang rasa merbawa di jagat munggul jagat wetan tuk mungup munggul ngalingan mukrabang mengangga lampun gaik sayan dilat bumi saya dangu sumur pisang giwang aroko katos sebelah kanan kiri ngabagai semu jenar kapur bawan sinari sang giwang basonto tanam tukaton ijo royo manggu gunung ingin katon biru moyo bojeng gunung ini melangga kasir prabancono lenggat lenggut ngantung kaya gunung Pakuto Mega tanpa tawis dangu seleng kawula tasih dene lar sanga puya buka karep tegal sawai panglur silur tanam pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garu rukune anggiring raja kayane sawanehna pirembagan sumur wangi sanggang arkasa dangu saya inggil wis katon melok sinar jagat duning ing keprapapat lor kidul wetan kulon sinar jagat kang samyur Banyudara Batijar Bengkekuwung prandini tatar wonten ingkang amadani kekuwung Praja Negaring Dwarawati ya negari ing Dwaraka ya negari ing Jenggala Manik ya winastan Praja Negari Jenggala Pura marma ngupa tanantuk 100 kalih tan jangkep tetiga negari ing Dwarawati dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinaosa pantoya benawi trambe baing samudra binang langut kang tanpa pagut pegating manunggal kapantok ruting Cakrawala wane-wane cakreng wisik sawane kineping jurang corong kinepung gosirung kinarya sesuing peksi lawet yang sarang burung
wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir tanem tuwa anggur buyung royo-royo karang ngitri ora wiro-wiron klopo bumi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kapuryan dadi gunung-gunung kebanjengan nang-rangsang langit lenggak-lengguk lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang bening tirtane kang winara-para playune kang dinami wadhuk bendung-bendung kinarya ngileni sawah yang pategalaning sang Nara Kesma mokal pangolahing petani bebasan datan ana bumi sak cengkah kang sela sadya tinanduran kang murakabi pandya Bathari Silang gelar pasabinan Yayah Rukmi Saragang pinanggo Pratiwi pategalan rinengga palwijeng kang ngrembuyung godhongane ambeyek wae nganti kaya manglung wit-witane pala kependhem pala kesimpar pala gumantung sadotan kuciwa jinawi tukulan kang pawing sarasaning diri Dinggo-dinggo raja kaya dewen sansaya ngrembug lamun siang daring manggunan lamun wanci surup surya samya bali mring ngandhangi suwang-suwang Datanana carane kandhang anggo kinanjeng malang lebet tepi saking tindak Durjana Cuti samya sayek seka kaptya karya luring nusa bangsa tuwin negari Ndrawati negari Dwaraka Wono gumimbangi gunung anggung rineksa milestarun tumurunta tumrah sadya dadi huruk-huruk anu lingkungan langkung-langkung lamun to tinaliti sampun samya samet mring sesanggeman sepentebe saking tindak sansaya sinansaya padha winodanane mumat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan sejatining jejibahan kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang satemah babar karya kenging binasake negari Ndrawati nalika semana lagi mancing maring jaman kencana panjang punjung pasir pawukir roh jinawi gemah paripah kartata turut ora harja dasaran guru kang gedhe bori padang jagate dhuwur kukuse tortada kuncarane torta kasir sing manca prajola sintawa ingkang kemarang asta pusarang adil bangsa negari Ndrawati Wusana pernah dewi-dewi arane lamun kethek arane Pragusa Buta Praceka diwisik pandhita warap lamun alindra jejuluk nenggih Sang Tata Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Danardana ya Sang Padmanaba ya Sang Narayana ya Sang Sri Kresna datan mantra-mantra sipating Bathara Yayah dewaning katentreman ngejawantan nggih Sang Hyang Bathara Wisnu ya Sang Hyang Bathara Suman Binayang bayang sang yaning para hapsara hapsari kawusni amanggu tanggung Jaka paloro-loro Yayah roping samudra ing daratan sang nata lenggah madaning dampar kecana sinebo sang yaning para nayaka miwah bunggawaning raja negari Ndrawati wong kacaketaken nenggih Pangeran Pati negari Ndrawati nenggih Sang Samba Wisnu Brata yog ing kasatran Paranggaruda ya Sang Kusuma Kilat Maka datan kantun wiswanira Senopati satring garba ruci nenggih Sang Raden Hari Setyaki ya tambake ngayuda ya Raden Yuyudana ya Raden Wresniwira Singa Mulang Jaya Bima Kunthing melat pamungkasing paseban nenggih Sang Rekyana Patih Hari Rekyana Patih Udawa ya Sang Rekyana Patih Kresnengkara kang widaleming widara kandhang mulan sangganing para kawula ganteng masisiran jejal riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandhenggul datan posela labis kadang merusi beng jawi amludak gendera rontek umbul-umbul kekiterangan danu nyaya mondeng mangsa labuh payung megar mendi jamur barap ing mangsa rendheng tumbang ngarangap jati ngareng mangsa katiga para ditidam sinem mermanem nadaring pasewakan negaring Dwaraka datan godhongan ngobah samira rono datan pampah katyarsa mung ing pradonga yang pangling marang gono pramila sigra murmani pangandikan Risa juga pinuju nampi bisawanipun alindring prajurit tresna nggih putra nggih Sang Jejuluk Sang Prabu Setija ya Sang Bama Narakasura pramila Sang Nata sandhang dhateng praptanira kang putra ingkang dereng kawedharing lisan
Langit ngalang jemana kelara pandan monjar Timan nera kekonang suram sorotetan badang Sritinon neng masewakan busana maneka warna Narawata Obro prabanya kang su mirat kenyaring neca laliwaran leraki laci sireng dadet wimbo kekondo amrek tiupeng maroto mandong
mangambar kongas ing Patih linuwe para nayaka dasre raja becek parandene tan dadi sing kala bandu malah manggene ndatra petoke haripati peto Ardane wong sak nagara Niwangsa smara kang ngadili nuwe ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Bathara Hung bawana langgeng sinunggi datanawarat ora mengko dhisik Kakang Patih Udawa Kakang Resnengkara ndadekake kaget pekenira ndak pijana karsaning manira Kakang Patih Udawa bau nuk ing diwaji semban kula pengayoman kula ning Madyapada Prating Delahan Gusti kula Sang Rata Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna Wanara sabda temu paduka miji saha nimbali dhateng misanipun Kang Abdi Kepatihan Sinuwun dados ning ngawuninganing Jawi sanget kwatosing manah Pindharan Salomba pinanjari alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng wonten karsa paduka paraos sing manah ing Abdi Kepatihan tebih saking raos kemarasan kepareng kula ngestaken dawuh paduka Gusti kula Sang Rata Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna nuk nriki ya Kakang Patih Udawa marmani sureng kang ndak piji minangka dadi batal wakil ingsun marata dadi pranata tata rakite kamarajan negara ing Ndarawati aturna marang panjenenganingsun samendang aja nganti kang karemben Kakang Patih Udawa mrai padukan dangu bab tata rakite kamarajan negari ing Ndarawati patentu sadetan badhe nguji wani para para kawula sami sayek seka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Ndarawati
mandhapipun wateng sangya prabdi prajuritan ing boten kendhat nggenya tansah gegladen olah kridane kaprang pramila sawanci-wanci praja paduka katempuh ing marang muka boten badhe anggepok kuncanipun Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ingkang adipatian remuk kasawurna putung semangga kabandhemna nun inggih sinuwun Kakang Patu Udawa ya gawe bombong sarta marem sing sun teka jangkep kang dadi aturira ora lewat Kakang Udawa pakaran kang utama wae tindakna slawas sing urip menawi sampun paduka dawaken tartantu kula boten badhe swala namung boten kirang langkung kula aturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping padha paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna sinuwun ya Kakang Pati Udawa wis tak tampa ora arep pangestuning Nata Ndrawati wae tampan ana kasinggihan sampun kula pundi sinuwun kadangipun Kakang Dimas Setyaki padha prayogatna sarta tatanan barisane para wadyabala ingkang padha gantung sibuk aja nganti kang padha saura manuk jeneng Sunadya mbabarake wigati ning pasewakan Nuramin pasang kalimat tapi sinabet ngene lho tebene saking siku dendane Bathara Kawragu Rege sampun patung dawaken tarten kula boten badhe swala namung dereng lansah sampunipun parangaken kula ngaturaken sembah sungkem bekti kula katur ya Setyaki tak tampa pangestuning Nata Ndrawati wae tampan ana Nata sampun kula pundi prayogat monggonmu ngadhep sampun boten kirang seca anak kula nang Samba Wisnu Brata gawe kaget sak mengko pun Rama nampa praptane kadang ming traju tresna Samba pun mangandika dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu inggih kepareng Kakang Prabu Setija Bumantara Kasura sampun kepareng siba wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu pramila sak mangke kadang wa menggah menapa ingkang dados wigatosipun rawonten Praja Negari Ndrawati ya Samba Jeka susu prayogatna kang dadi lungguhmu sampun boten kirang sekeca Setija Narakasurat majaku ing Traju Tresna anakku wong Jentara anak Prabu sak sowan muring Praja Negara Ndrawati padha kinantenan karaharjan Setija Narakasura ya Bumantara Nunamin pasang kaliman tapi sinabeta ilo-ilo tebino saking siku dendane Bathara baunuk niki Rama Prabu pareng kula nampi timbalanipun paduka Kanjeng Rama Prabu ing Ndrawati sowan kula tebih saking Rubeda nggih kula sowan wonten ngarsanipun pepunden kuling Ndoraka pareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Rama Prabu Sri Bathara Kresna ya anakku Setija Bumantara Kasura pangestuning wong tuwa wae tampan ana aturmu gawe bombong tiasing wong tuwa sampun sanget anggen kawula pundi Rama Prabu prayogat lungguhmu Setija sampun boten kirang sekeca anggen kula sowan kabehantara Kakang Prabu nggih Kakang Mas Narakasura kepareng kula aturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk sarawuhipun Kakang Mas ya adikku bocah bagus Samba Wisnu Brata Kusuma Kilat Moko wis tak tampa siadiatur bekti ngersani wong tuwa pangestunipun Kakang wae tampan ana ya Di nggih sampun sanget kula pundi mugi prayogatna lenggah paduka wonten Praja Negari Ndrawati Kakang Prabu Setija ya Yayi Samba kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ngersani wong atuwamu ya Kanjeng Rama Prabu ing Ndrawati Rama Prabu Sri Bathara Kresna Samba Setija kula timbalan aja kaduk ati kajeron panampa jeriki pasewakan ingkang ambukani sarta ingkang mandhekani pun Rama jering seniki nalindring Ndrawati mula kang saka iku pun Rama duweni wewenang kalamun tandhangu marang apa kang dadi wigati sarta apa kang sejatine sira gayuh teka janur gunung Kadingaren praptamu ning Praja Negara Ndrawati Setija kawula nuwun inggih cekaos kemawon anggen kula matur Kanjeng Rama ngemuti lampan ingkang sampun dumados wonten ing jagat raya lan lampan ingkang sampun kula sandhang sadhuwuripun kula gesang wonten Madupada madeg nalindra wonten Garing Traju Tresna bloko suta kemawon kula menika namung mawas kawontenanipun para Pandhawa ing utaminipun kadang kula ing pringgondani inggih menika pun Yayi Gatotkaca ingkang pendak-pendak warsa pendak-pendak wedal pendak-pendak wanci piyambakipun tansah pikantuk nugraha saha tansah pikantuk bebingah saking para kadang utawi para pepunden Pandhawa Rama Prabu
perkawis ingkang kados mekaten menika sampun maton taun kula ajab meng benjang menapa kula menika saged ukup kanugrahaning dewa Rama Prabu mugi dados ning kawuningan kula menika mboten kateges meri babar pisan mboten jernyatanipun meri menika watak ing angkara kula namung ugi kepengin pikantuk ngraosaken mboten ketang sekedhik mboten ketang kula namung pun menangaken ngicipi nanging kula pikantuk kanugrahan saking ngarsaning para dewa Kanjeng Rama mengko sikik setijo kula tendhawuh kanugrahan apa ingkang tok gayuh sartane apa kang dadi dasare teka kowe ngrembug perkarane si Gatotkaca lan kahananing Gatotkaca eneng apa nyuwun apunten bloko suta kemawon kula nampi pekabaran mbok bilih paduka ki sampun ngawuningani Jarnyata Waduka menika pujangganing para Pandhawa Pandhawa kelan paduka Kanjeng Rama menika ibarat kereta jaran sakusiri pawarta binandunging Karna bineta mbok bakul sinambi wara ingkang sampun kabiyawuran wonten ing denging Nuswa Jawi menika Perkalenggan sakmangke para dewa, para Jawata badhe matedhaken kanugrahan ingkang awastapun Wahyu Senopati. Kamangka para Pandhawa sakmangke sampun samya mratelakaken lan sampun sami maptakaken bilih kadang kula inggih Yayi Gatotkaca menika badhe pun wisuda minangka Senopati ning para Pandhawa. Kanjeng Rama, kula menika mboten ketang sekedhap kula kepengin ngraosaken gelaring Senopati. Dados Senopatinipun para Pandhawa awit mengeti lelaman duk nalika kula kepengin ngukup bumi Tunggarana sampun kawon kelan pun Gatotkaca menawa sak menika ugi kula badhe kenging ngukup kanugrahan ingkang winasan Wahyu Senopati menapa ugi badhe kasembatan Gatotkaca ingkang ngukup setija mboten angsal bagian menapa-menapa Kanjeng Rama tansah marang pamoreng sokma Sinuk maya winahya ingkang sapi sinemen telenging kalbu pambukaning warana saking liyap-layape engeh luyup indo pecating sumpena sumbu supeng rasa jati kaget apa kang dadi pangandikamu nggih anak Prabu Setija anakku ing Raju Tresna ya pun Rama wis bisa dungkap sarta wis bisa anggraita apa kang sejatine mbok gayuh sayekti sira mung kepengin gayuh kalungguhan Senopati kalebu kanugrahan Wahyu Senopati mangkono Setija mesti mawon katen kula namung kepengin gandeng kula menika ngecakaken pranatan hukum ingkang adil kula gesang menika kula ugi kepengin pikantuk kawontenan utawi kula pun kemunah kanthi adil ugi dening tiyang sepuh kula Kanjeng Rama. Ya, ya. Pun Rama wis dungkap apa to kang dadi darunane merga pun Rama iki minangka jejere wong tuwa mesti wae bakal antuk wirang bebaran. Jernyatane Atmajaku duwe gegayuhan lah kok aku minangka jejering wong tuwa babar pisan ora iso minangkani sarta ora bisa nggayuhke marang apa kang digayuh dening Atmajaku destun temen kaya ngapa alok ing para kawula nanging mangkene ya Setija sing jeneng kanugrahan mono ora bisa dijaluk kanthi sarana peksa pun Rama bakal mbudidaya kepiye saranane munggo mengko sira bisa nggayuh kanugrahan kengaran Wahyu Senopati sarta derajat kalungguhan gelar Senopati sira ingkang nggayuh nanging kalamun titiwan cimengko pun Rama ora bisa nggayuhake ya sing gedhe pangapuramu jernyatane kanugrahan kuwi wis pinesti ing kodrat sapa ingkang bisa nggayuh
ya mung gumantung marang apa kang dadi kersaning Gusti Ngaryala kaya dat kamurwahing dat. Ngono ya Setija, nyuwun pamunten Kanjeng Rama. Piye? Menapa mboten badhe wonten kasil ingkang sakmangke keduga damel lega legawaning manahipun Kang Putra. Tegese piye? Sampun ngantos paduka mriku paring dawuh nek nganti ora kasembadan kula kedah nrimo nyuwun pamunten. Nyuwun pamunten. Kula menika najanto nalindra nanging kula ugi taksih nggadahi watak kogel-kogelan manah kula. Kula menika jejering anak najanto kula nalindra kula taksih kawengku dening tiyang sepuh kula nggih Punden kula Ndrawati nggih paduka Kanjeng Rama. Kenging menapa to Kanjeng Rama? Sepisan kemawon kula mriku dereng tau tatih gayuh kanugrahan derajat kalungguhan Senopati kula dereng tau tatih ngukup bumi Tunggarana ugi sampun pun rebut pun ngukup dereng kadang kula pring gondani rikala rumiyin paduka Kanjeng Rama ugi namung mendel kemawon kamangka kula sampun matur kula kepengin gayuh bumi Tunggarana nanging wis semanten rikala sepono Gatotkaca ing kasembatan ngukup kikis Tunggarana nyuwun pamunten. Kula sepisan kemawon dereng tau tatih nampi pangudangipun tiyang sepuh kula Ndrawati. Menawi kula menika dereng tau tatih nampi pakudanganipun tiyang sepuh kula Ndrawati, kamangka paduka inggih namung setunggal-tunggalipun tiyang sepuh kula. Ginanipun menapa kula urip wonten ing Madyapada, ginanipun menapa kula dados nalindra, madeg nalindra wonten negari ing Prajutresna. Mangke lampahan kula rumiyin babat-babat negari kula menika piyambak. Menapa kemawon kula lampahi piyambak kula kepengin nontremaken praja kula lampahi piyambak nanging sepisan kemawon Kanjeng Rama kula menika gadhahi gegayuhan sepisan kemawon dhateng tiyang sepuh kula iki dhateng paduka sepisan kemawon kok dereng tau tatih kasil menika nyuwun mapunten ingkang pikantuk wirang paduka piyambak kang minangka jejering nalindra negari Ndrawati mangkono Setija banjur prasetyamu apa ing mengkone dimen pun Rama bisa saknalika nggayuhake apa kang dadi gegayuhanmu iku ya kanugrahan sarta kalungguhan Senopati nyuwun pamunten sampun kula antepi lan sampun dados prasepa ing manah kula Setija wonten mriki-mrika menawi ngantos wangsul saking negari Ndrawati kondur dhateng wangsul dhateng negari Prajutresna kok kula mboten nganti kanugrahan Wayu Senopati luwung kula leren anggen kula dados nalindra Kanjeng Rama sikra-sikra yen Pramana kanca sikra ngraket nawang sesangga nalendra mbok marma sing sang katri gumulung mangrama ing madya Purta kurare kagiri nanggana magawe glari rawang-wang Segebyar katar goleng kono to wau tidhem madaning pasewakan negari ing Ndrawati Nata Ndrawati midhanget aturipun Kang Putra Nalindring Prajutresna Sang Prabu Setija Bumanara Kasura dadya legak datan mobah datan musik nganti kaya pratima golek kencana temandadosaken kanyut kang pinangka warju kanyut ujare wong ngaganten warju jaring makeca minangka durung abang ngidwa durung manjing dasaring pertala kasaru gegering jaba pihak ngarsa tangkeping mrika pasiban bono amuk apa to kang dadi darunane menapa ta wujuding macan ingkang bedal saking keranggeng menapa ta wujuding gajah ingkang medhot saking wandilan kejawi amung maraptanipun utusan saking negari Ngamarta satring jangkar bumi Gesang Raden Antaraja ingkang repebar-pepeh minggah wonten ing datul praja negari Ndrawati karya kaget kang sawya mulat
silanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta jagat pangestu ngrawayah Bathara jagat durung purana nggonku sak pirembagan kelanat majaku ing Traju Tresna setijo kula wonten maring dawuh sira mesti weruh dhewe sarta ngawuningani praptaning kadangmu ing jangkar bumi Antareja walah Rama Prabu kadangwa praptanipun Yayi Antareja mriku mbok menawi praptanipun gembol wigati Rama ya mara prayoga nulungguhmu sampun boten kurang sekeca Antareja padha kandhir aja sak pratamu nggon musuhan ngabiyantara ana ngarsaning wakmu Ndarawati Antareja ing jangkar bumi munamin pasang kaliman tabi sinabeta ing ila-ila tebina saking siku dandaning Bathara nuwun mangke Prabu kepareng wektu kami dhateng wiswanipun Kang Putra jangkar bumi pun Antareja sowan kula tebih saking Rubeda tansah pinayunganing kawidadan ring Sambikala sowan kula wilujeng ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping padha paduka Kanjeng Prabu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna nggih Antareja tak tampa sira atur bekti ngarsaning ingsun pangestuning ingsun wae tampan Antareja sampun sanget anggen kula pundi Prabu Yayi Antareja padha kandhir harja sak praptamu Dimas jangkar bumi Kakang Prabu Setijo ing Traju Tresna iya wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk ya tak tampa Antareja pangestuku wae tampanono sampun sanget anggen kula pundi Pangeran Antareja wilujeng rawuhipun nggih Paman Garbaruci inggih Paman sembah kula ingkang kunjuk wonten ngarsa jenengan Paman Harya Setyaki ya pangestunipun ingkang Paman Garbaruci kebat pun tampan inggih kula tampi angger Antareja angger Karsareja sakrawuhipun angger Antareja ngaturaken kasugengan nggih Bupati Udawa iki inggih sowan kula wilujeng wa alah wong nek teng cangkrukan mboten pindho kajenge kaceh punani sajak sowanmu semune gembol wigati ana perkara apa nyuwun mapunten Bu sowan kula sepisan ngaturaken tebasiti Kanjeng Prabu ing Ndarawati iya ora dadi ngopo ndungkap angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging sowan kula dapur dipun utus dening para Pandhawa Gatotkaca badhe pun wisuda pun tetepaken sinengkaken ngaluhur madeg senopati pramila sakmangke kasuwen anyekseni saha ngrumaja dhateng lekasipun para Pandhawa inggih padha Kanjeng Prabu Ndarawati kejawi saking Ndarawati jenyatanipun antuk sasmitaning Jawata titangke keduga saged damel sarana lantaran tumedhang Wahyu Senopati nggih namung padha Kanjeng Prabu Ndarawati Prabu Caca muntap lerake nentap Dukaya yasine pijo jobang mawingo wengi
watoning ladi cocobang mawinga winga yen sinabeta marang sagedheng memurup dadi dana nyuwun mapunten Kanjeng Rama Prabu paripaksa kula majeng anggen kula sowan lenggah kula sowan kula mengeraken dhateng Paduka ya setija ora dadi ngapa sajak ana atur ingkang bakal mbok pasrahake ngersane Kadang Mantarja. Nyuwun mapunten nyuwun kalodhangan wekdal tak paringi Antarja Antarja Kadangku Jangkar Bumi Antarja kula wonten paring adhawu menika Kakang Prabu Setija ya aja kaget aku ing mrepeke kelawan sira Siadi ing Jangkar Bumi mangerti yo ananipun Kakang Prapta ning Praja Negara Ndrawati iki ora kejaba mung nyuwun marang ngersaning Kanjeng Rama Prabu ing Ndrawati supayane sak mengko gayake tumuruning kanugrahan Kengaran Wahyu Senopati ingkang bakal katampa dening kadangmu ya Yayi Gatotkaca. Waduh malah menawi ngaten sami kemawon sowan kula menika mboten wonten ginanipun. Lire piye Siadi matur ngono awit mboten kinten babar pisan kadang kuling Prajutresna Kakang Prabu Setija sakmangke sampun ngawuningani saha pirsa kawontenanipun para Pandhawa katitik panjenengan ingkang badhe mbelani saha ngrumaja dhateng kasipun kadang kula pun Yayi Gatotkaca sing kandha sapa sapa ingkang biyawarake yen to sakmengko Setija bakal sakbiyantu marang lekase para Pandhawa sapa sing biyawarake yen to Setija bakal sakbiyantu marang gegayuhan antep tekate Gatotkaca ora Antarja wonten timbalan nek pancen kadangmu sing aran Gatotkaca kuwi satriya mara kon tekan kene tak weruh jogete tak weruh sepira gagahe tak weruh sepira kadigdayane yen to pancen kedua pengin ngukup kanugrahan Wahyu Senopati mung suwe Setija nalindring Trajutresna teges kang dadi pitukon ya mung nyawane nalindring Trajutresna. Nyuwun pangapunten Kakang Prabu. Sekawit sowan kula menika kanthi becik-becik. Sowan kula wonten mriki menika kanthi rembak ingkang aris. Lan sakmangke kula mboten badhe ambibiti perkawis dhateng sinten kemawon. Jernyoto panjenengan menika kadang kula sepuh pramila pantesipun kula ngajeni dhateng panjenengan. Nanging wis ngerti loreke kaya ngono banjur gunane apa aku ngajeni. Walah. Yo tak korbanake derajat pangkat kalungguhan kasatriyanku tetel mbok ya wis ben nyatane iki tak gunakake kanggo nglabuhi kadangku Gatotkaca. Walah sapa wae ingkang dadi palanggonku arep mboyong marang Prabu Ndrawati rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Crigis kowe Antarja yo neng kene iki kowe ngetokke yen to kowe iki wis pantes sartane ning kene ngetokke yen to kowe nglabuhi lahir batin kadangmu sing jeneng Gatotkaca ayo dudu ning kene papan neter kadigdaya larak metu njaba kaya apa aku sing tekaning mati ayo tak kanthi ning alun-alun negara Ndrawati Kakang Prabu. Pripun Kanjeng Rama kados pundi menawi panjenengan sampun ngawuningani kawonten kados mekaten menika kula napa panjenengan badhe tetep nglabuhi dhateng kadang kula pun Gatotkaca. Kula menika namung kepengin pikantuk kanugrahan, pikantuk kekudanganipun tiyang sepuh. Menawi panjenengan boten saged-saged kalian kula, menawi panjenengan boten saged momong dhateng jiwa raga kula. Sak mboten-mbotenipun menawi anake niku duweni gegayuhan. Sak mboten-mbotene nek panjenengan menika nglabuhi sak mboten-mbotene ngewangi nggayuhke syukur kepara. Maringi sarta minangkane apa kang dadi gayuhane Atmajan. Oh alah Kanjeng Rama, Kanjeng Rama.
Panjenengan menika kula wastani nuwun sewu nalindra ingkang boten saged ngginakaken empan saha papanipun. Panjenengan menika nggih bener-bener tanggung jawab tumraping para Pandhawa ning karo kula wargane dhewe. Majane dhewe arep golek apa-apa, arep golek kamuktan direwangi teng blasak dhewe. Wong tuwane ming meneng wae cara kula mundur anggen kula dados nalendra Kanjeng Rama. Sing sang katriku mulung mangremak ing wadya karada kurta rek kiri kenging menapa panjenengan teka ngrangkul dhateng uyanipun Kang Putring Praja Tresna. Setija kula wonten dawuh. Bareng tak pidhangetake apa kang dadi aturmu malah. Ya bener. Tumrap tanggung jawab laku dharma aku iso merantasi nanging kula waragaku dhewe kok pating blasah kahanane. Iya mesake timenat majaku ya. Cah bagus. Setija. Aja walang ati dina iki budhal entenono ing marepatan negara Ndrawati mengko pun Rama ingkang bakal ngrebut sarta nggayake wujuding Wayu Senopati saka panguwasaning kadangmu Gatotkaca. Wah, estu menika iya. Wah, ngaten kula nyuwun pamit, kula entosi sakpurnaning kewajiban paduka Kanjeng Rama. Sing ati-ati Setija. Setyaki Udawa maju le sowan ngopo? Lho apunten. Piye? Wonten atur ngekedah kula kunjaken wonten ngarsa padukan Joko Prabu. Kowe arep matur apa? Koko Prabu. Kula menika dados nayaka senopati wonten negari Ndrawati menika mboten namung kepingi sore, namung sampun mataun-taun. Sampun mataun-taun kula menika ndherekaken dhumateng panjenengan. Jagat menika sami ngundhakaken bilih nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna Weketite Sangyang Bathara Wisnu. Ya katitisan dewaning katentreman. Ya. Pranyata menika estu kula ndherekaken dhumateng panjenengan manah kula tansah tentrem, tansah ayem. Nanging kenging menapa? Lah kok beda karo padatan? Lho. Tegese beda karo padatan piye? Mesti kewala panjenengan menika paring katentreman dhateng para kadang Pandhawa. Katitik panjenengan kasuwun nglabuhi sarta nyekseni lekasipun Angger Gatotkaca ning malah kok belani karo putrane dhewe. Lho sik. Setyaki, mboten dawuh. Kowe iki keneng apa? Nah, nek omong ki digenahke sik, nek arep omong ki dipikir sik. Sampeyan ki jane arep ngopo? Arep ora trima apa arep kepiye?
Bloko suto kemawon kula boten narimaken lekas panjenenganipun belani dhateng pun angger setijo. Lho. Tantrimamu kepiye? Panjenengan menika Nalindra nggadahi tanggung jawab. Pandhawa karo Kresna kreta jaran sakusire. Yen to jarane tanpa dikusiri, kreta ora dikusiri dening panjenengan. Lajeng kados pundi kawontenipun Gatotkaca? Angger Gatotkaca ingkang sakmangke badhe gayuh kanugrahan menapa badhe cabaraning kawontenan. Nggih, estu menika sinipun. Kula menika taksih ngeman dumateng Paduka Gusti kula Ndrawati. Panjenengan menika Nalindra nggadahi tanggung jawab nglabuhi dhateng pun para Pandhawa. Menawi ngantos tanggung jawab menika pun Cati tetel kawibawaning Nalindra Ndrawati. Ora sing diaturke Kakang Udawa. Banjur karepmu kowe ora arep nrimake yen aku mbelani Setija ngono? Nggih, mesti kemawon ngaten. Yen si Adi ora nrimake, terus sapa sing mbok gayuh? Kula namung kepengin panjenengan sampun ngantos ngayomi dhateng pun Setija. Dasarmu apa? Sampun kula aturaken, dasaripun panjenengan kagungan tanggung jawab tumrap para Pandhawa. Tanggung jawab tumrap para Pandhawa kuwi kapan titiwansine aku kudu duweni nglakoni tanggung jawab nyaur apa kang dadi kewajibanku ngersani para Pandhawa. Sak wanci-wanci kedah pun tindakaken. Ora ngono. Ah ngono wae, kula ngoten kok. Sampun to panjenengan putusan datang nglabuhi dumateng pun Setija. Setija mriku watakipun Anggara. Kenging menapa kula matur kados mekaten. Kula mangertosi, kula midhangan piyambak Setija ingkang nantang dhateng pun Anggrareja. Menika sampun sanes pambeganing Nalindra. Wah, alah ya tak ngerteni apa sing dadi karepmu. Kowe njaluk aku kudu ngrumajangi Gatotkaca ngono. Iya. Tak pinanggani. Ah, ngaten. Senengane kok. Tiwas kula wis arep ngejokke surat kekancingan kula undur diri. Karep kula pun gandeng ora tetek atine. Lah rak ngaten menika napa estu sinipun Kakang Udawa mestine ngono ning Setyaki. Mboten dawuh. Ana syarate anggonku bakal nuruti apa kang dadi panjalukmu. Aku kudu nglabuhi Gatotkaca ana syarate. Syaratipun kula gedang mas seprangkul napa nuwun. Gek gedange sapa semono gedene? Pasar kuwi aneke ya ming setundun ora ngasih seprangkul gedene kok. Ana syarate teges aku duwe kekudangan. Bakal tak labuhi, bakal tak gayuhake Gatotkaca Wahyu Senopati lamun taat majaku Traju Tresna ingkang gayuh luwih dhisik. Lah, kula metu tenan saking negara Ndrawati. Jamang Kasenopaten kula balekke kalih niki. Sabuk Linmas kula balekke. Pun boten wonten ginanipun kula mapan wonten Negari Ndrawati. Lho kosek. Pripun? Kowe iki Senopati Negara Ndrawati lah kok kowe arep mundur nek Setyaki mundur iku piye katentreman praja Negara Ndrawati? Jarine ketitisan diwane katentreman kok ora iso nentremke kanan negarane dhewe. Nek ngaten sing jare kondange Prabu Kresna Titih Sanghyang Bathara Wisnu niku ora ana nyatane. Wisnu ora diwelantu katentreman ning Wisnu tegese wis leanu kuwi. Wis leanu apa? Anu kuwi lho, katentreman kuwi lho. Wis kapake, wis didum katentremane ngono lho. Ora wae kok ora. Wis anu pun. Mboten mawon. Tak nyuwun pamit. Lho kok saiki urung rampung pasewakan. Nek kowe mundur dhisik, kowe lunga dhisik, mengko sapa sing mbubarke pasewakan? Napa ora ana wong liya kejaba Setyaki? Napa ora ana wong liya kejaba Setyaki? Udawa ya isih enek, anggere sapa tesih lenggah.
Apa kudu kula mun senes nayaka Praja Negara Ndrawati. Ning kowe ra isih kawula Negara Ndrawati to? Tesih. Kawula karo Nalendra kuwi wajibe yen didhawuhi aja ngasih semaya. Kowe kok semaya, kowe tak dawuhi mbubarke Pasewakan kok wegah malah Jaya Endra karepmu kepiye? Apa kowe ora wedi nampa walating dewa? Alah. Kualat ora pacen. Dasar kula bener. Dasarmu apa? Kula lunga, kula mundur saking Kasenopaten. Mriku awit kula sampun boten ngraosaken katentreman dherekaken panjenengan. Wiwit kapan? Wiwit kula wau panjenengan bilani kalian pun Setijo Bumantara Kasura. Ora tak takon Setijo kuwi sapa? Putra panjenengan. Anakku. Kowe iki penere kadangku nom sing kandha sapa? Lho, aku kasunyatane ngono. Kadang nom kuwi rak mergo tinemu sepuh panjenengan. Tiang sepuh kula kali panjenengan mriku nak dulur ning sakniki sorry. Kula sampun senes nayaka Praja Negara Ndrawati. Pun nyuwun pamit. Assalamualaikum. Setyaki. Lho. Kowe iki tak dawuhi mbubarke Pasewakan. Udawa isih enek. Pun monggo suwagake. Pamundutan lagu pun kathah. Udawa wonten dawuh. Bubarno kang padha sebo ingsun kundur ngedaton nyun mapunten kula kok ngrumajangi kalian pun angger anu Yayi Mas Setyaki nggih. Ngrumajangi piye? Kowe teges arep mundur ngono? Nggih, niki. Mergo kula sami ngraosaken mboten ngraosaken tentrem dherekaken panjenengan. Nek kula niku mboten seneng maido ratu kok. Mergo kula ngrumaosi panjenengan menika tesih kadang kula anem. Pramila menawi kula badhe nyuwun pamit mundur saking kepatihan inggih kedah kanthi serana ingkang hormat ngaten. Ya, teges kowe isih ngajeni kan panjenengan ingsun tasih. Nek isih ngajeni, teges kowe bakal nyendikani apa kang dadi dawuhku. Mesti ngaten. Mergo kowe kuwi isih kalebu nayaka. Kawula. Oh iya kawula. Nggih, pun senes nayaka. Kula ajeng masrahke sabuk linmas kula mboten duwe kok. Terus karepmu piye? Kula nyuwun pamit. Mang bubarke dhewe. Lho kowe iki tak dawuhi bubarke Pasewakan. Oh iso bubar dhewe-dhewe yo sikil dhewe-dhewe kok ora. Senengane kok ngel-ngelke wong tuwa ora. Kakang tuwa. Pripun? Ora salah ku dodok kaya aku mau lho gembelengan ngono kae mau. Oke. Mangsane apa? Orang ngadeg patih kok ora wibawa. Mundur saka Kasenopaten, dompet kula katut sabuk. Monggo enten KTP-ne kali enten rajae. Teges kowe urung dikeparengake mundur saka Kasenopaten. Jawun. Nyoba punten. Kula mriku sejati namung kepengin nodi dateng panjenengan mriku kinten-kinten menapa taksih nggadahi pambegan Nalendra kang Bawalaksana menapa mboten tegese kula badhe mundur saking Kasenopaten mriku pengin mangertosi panjenengan tesih nggadahi labu-labet tumrap negari napa mboten ning yatanipun sareng kula titik panjenengan kaya-kaya wis ora duweni watak satriya utawa ora duweni watak Nalendra kang Bawalaksana. Pramila kula pesthekaken Kang Prabu nyuwun pamunten. Kula mundur saking pangkat Kasenopaten. Kula namung kawula limrah wonten Praja Negari Ndrawati. Kula mboten badhe swita dhateng panjenengan malih. Nyatane Kresna tanpa Setyaki iso urip.
Udawa. Pripun Yayi Mas? Jane aku urung arep metu. Wah, lah kok mun medal niku pripun? Tegese aku urung arep metu saka pangkat Kasenopaten urung arep tak lereni. Ning gandeng Koko Prabu pambegane kaya ngono. Lah nggih kula nggih bingung e. Ane nggih pripun niki perkawis kula warga. Lah Pandhawa ki apa ora dianggep kula warga karo Kresna kan manggepe. Rumangsane wis mataun-taun dadi pujanggane Pandhawa. Kok ya ora ana kebijakan. Kebijakan apa? Napa niku? Atmajane Angger Gatotkaca niku ajeng duwe lekas kaya ngono ora dibelani. Kayak nek isih gelenak-geleni eneng kono apa kelakon tak cokro sirahe. Ayo yo mikat. Ayo. Konangane. Ha nggih. Sampeyan ngendika keseren kok ora. Kok nek nganti ketiban cokro rak malah. Nah, mong kawake dhewe mboten dicokro. Anane ming cokro mekanik ndas nika. Lah iya, ngopo ya arep nibake cokro mekanik ndas. Nek sinuwun Kresna ditibani cokro mekanik ndas, kok malah dadi mohak. Oh iki aneh-aneh ora ana. Jare do arep metu saka Nayaka Praja kok isih do eneng kono, ngombe wedang kono ki karepe kepiye? Ayo pindah yo. Samba, kula wonten dawuh Rama Prabu. Weh lah. Aja mbok conto pakartining wakmu kae mau. Sinten? Sencaki karo Udawa kae lho. Wong tuwa ki rak ya wajibe gandeng jejere dheweke kuwi Nayaka. Sak mesine rak ya nuhoni apa kang dadi dawuhing Nalendra. Oh inggih. Iya. Kowe besok kalemun to duweni derajat pangkat kowe melu suwita ngersaning sawijining Nalendra. Yen didhawuhi ya aja ngasih suwala. Ngesaken dawuh nggih. Lajeng paringipun sakmangke kados pundi? Tata gelaring baris Wadyabala gandeng Setyaki wis ora dadi senopati, mula kowe tak pasrahi gelar Kasenopaten. Waduh. Nyuwun mapunten kula menika mboten saged perang Kanjeng Rama. Saya aneh kae. Aneh pripun? Wis reti Samba ki boti. Ora iso perang. Kok dipasrahi derajat Kasenopaten. Mbok ampun seru-seru le ngendika boti. Kok nek kesinggung ora? Kula menika mboten saged perang lho Kanjeng Rama. Senopati kuwi ora kudu perang. Sing perang ki ora sah senopatine, wadyabalane sing maju. Oh, mekaten. Iya. Ngestaken dawuh. Salajengipun bubana kang padha sebo ingsun kundur kedaton. Wonten ngestaken dawuh. Wadyabala mungkin arya sak biantulan ngrumaja nyat Majakustija anggone bakal nggayuh derajat pangkat Kasenopaten. Samba, Rama Prabu ngestaken dawuh nyuwun pamit madal masilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Anakku Kusuma Kilat Moko. Purnagati ning Marakilan. Arsa Sang Nata Kundura ngedaton jeluk saking dampar kusana knabit gamaran gading. Kadheraken sanjane peromban yanti manggung tanggung Jaka paloro-loro. Ingkang samya ngampil pacaring Prabu. Kawisal saking mandra tindaknya Sang Sri Naranata lampun katinon Yaya Jawata kairing Widodara Widodari.